Kebon mari. Aku kok ben cilik sampean sak jeruk. Timbang sampean sak tomblok. Oh alah, dadi sampean mlebu rumah sakit mergo kae to. Walah wong operasi jejer karo wong operasi aku Yunan. Operasi napa? Kono iki operasi wong wedok. Kek. Operasi. Sikile ilang siji. Kleru sikile diganti sikil lanang. Wong wedok kuwi. Lek konangan bareng wis mari. Piye? Bareng wis mari iki sebab ngono iki pas pipis iki sing siji nekuk siji kenceng ngene iki. Oh, sing kenceng iki sikil lanang. Lek konangan kuwi. Wegi aku. Gak ya ora bayar ngono. Pas. Penak sing kendang gurgung dek tundek sing obat abit iki anggap. Obat abit ki apa to, Lek? Wiron ku nek udar piye? Alah. Panas. Bahaya. Dalam. Ya iki ben pemain band lho. Belum. Kok iki mau ana irama kaya ngene sama yo. Tak du du tak du tak du. Kaya-kaya ki tukang Lho aku ki musik apa-apa wis tak leboni. oh nggih lho. Dangdut upamane. Tak leboni. Upamane Keroncong. musik pop, Tak leboni. keroncong, Tak leboni. rock. Ada ya tak leboni. Ya melu mlebu rock kuwi aku. Oh. Lah niku nurun ten putune. Putuku ki saiki tenan wis tak ajari budaya Jawa yang ya sida ora mlebu kok. Tetep melu. Lah iki kene kutut manggo kok jogeti. Wong kutut manggung kok. Sore-sore ya bapak kutut manggung jaluk ngombe tok ganjel tok jarene. Ora ana segane kaya ngono. Ya kira jenenge putu Rambudaya niki wis ora apa-apa wong jenenge putu saiki biyen beda. Tur putu dagelan aja wis ora. Panas udan. Udan panas Aleng-aleng. capek. Gono. Nuwun sewu minangkan iki pamudukanipun Pak Nur Suroso kaliyan Nggih, Jaya Brayat niki namung parikan mawon. Tegak lorek. Saniki pun mboten lorek tekae Pak. Ah ngopo kok ora lorek? Sampeyan ampun nyindir bojo kula. Ah kepira? Bojo kula niku apa mlidhi ngeten iki tatone tekek ngeten iki marep medun. Nek anggar seminggu ra adus tekeke marep munggah. Apa sak tegak saya alian. Ana tato kok aliyang. Meng tato kok ora betahan. Ya. Nggih. Niki san malih namung parikan nek sing becik ya dipethik nek sing ala singgirono. Kepot ta selak esuk. Ya surip numpak motor mabur, bojone trimo numpak sepeda motor. Tenemene dadi wong urip aja seneng takabur, luwih becik yuk sing andhap asor.
Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulur. Mboten sah tekek loreng nggih Pak Suroso. Ya, Oh nggih. ya kudu. Larang ya Pak tekek loreng. Iya. Niki ora apa-apa minangkani pamundutan nyuwun ngapunten. Peksa ya tekek lorek tak aturke. Padahal kok YouTube kuwi kebak tekek misane. Mboten apa-apa. Tekek lorek ndase ireng. Apa iki? Ayo. Ngarep wis tuwek. Isih? Isih iso ngarit. Napas kuwi. Ngarit mempek. Iya. Kula matur dumateng para pamirsa ingkang sampun rawuh wonten dalu menika. Monggo dulur sareng sami deduk. Mugi pinaringan kalih sambeka. Wiwit piye jare piyen mula dina Jumat jare simbah dina paling mulya nek piyayi kanggo umat muslim diwajibno salat Jumat dulur bareng-bareng ditindak kae bapak sedaya ngagem kopyang Nggih. tak sawang lenggah jumeneng katon gagah Aya. sopan santun basane ramah-tamah tak dongake rezeki lancar kebak barok Amin. nuwun sewu akatur Pak Dukuh nek cara nggonanku saiki sing lagi ewu tak dongake sansaya ampuh rezeki ora lokak malah saya ibu Alhamdulillah. nuwun sewu Bapak Lurah ling ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah Betul. karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemarip paling apot jare dadi Pak RT kudu iso nentremke lingkungane Betul. kudu manut apa dawuhe dukuhe mongko RT nggonaku rong karuan lah bayarane Heeh. paling abot dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin mulang haji ale maca cikil aku nutuk sewengi oh karo isih mikir kepiye nasibe sang paling apot dadi Pak Tani jam 5 esuk kudune wis tangi menyang sawah mesti ora lali nandur palawija bako ana sing nandur kopi dadi tani pancen rekoso kudu kruput nyambut sedina durung leret mengko kirimane durung teko tandurane kabeh kok cukup keluarku kene nuwun sewu lah sing dadi guru sing nyambut gawe biyen Senin nutung nganti Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena digugu uga kena ditiru saya abot kene sing dadi sopir metu jedul esuk awan sore sing dicekel setir selalu mundar esuk karo mundar maneh muat botol watu kayu kadang-kadang muat pasir Ki mau nek apa, Mas? Sopir.
Ya Pak Lurah. Ampun ya Pak Lurah. Lah urung cetha kok ya sampean. Paling abot sing dadi lurah ngarake rakyat lurus terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane Gemaripa. Kuwi lurah. Genah niku. Nggih. Oh kaur. Kaur. Jane nek opo ngono iki saged. Nek saged nek nang Jakarta lho nek kene Oh beda nek kene kok yo. iki kok kruyuk laler to. Rumah sakmu yo 100. Paling apa sing dadi Pak Kaur? Tak dongake muga panjang umur. Uripe sansaya makmur le nyambut gawe kudu saya maju ora kena mundur. Pak Kaur. Wah, spontanitasnya sama penyen luar biasa. Lah ngene iki yo nganti gledek ndas ngene. Nun. Lah petani pun lho Mak mosok pindho lho. Urung men pindho kok ora mari. Oh iya. Abad meneh dadi petani jam 5 esuk kudune wis tangi. Heeh. Menyang sawah saben dina ora lali. Nggawa alat karo nuntun sapi. Biasane ngono. Kan Pak Mujud padake sapi. Ora madake sapi kok ngene iki bedine tak guyang. Angel meneh sing dadi sinden. Ayo. Ora sah wedi arep kowe bundal ijen. Karo kanca ora perlu padha ireng supaya ora nimbulke ati sentimen. Wah, Jajan awet tenan. paling apot sing dadi dalang. Jaluk sing apik apa sing elek? Nah, sing ayo sing apik apa sing ala apa? Nek sing apik ragat. Nggih. Nek sing ala Wis ora sah nggawa aku ra nggawa. Paling apa sing dadi dalang kancane nggon peteng diambe lenggan ning nggon padang. Ngarepe ana kelir karo wayang. Tak dongake iki mesti dalang kondang. Monggo wis Amin, kondang. wis kondang. nggih. Wah, Jon. Sing non Usul sistem. Usul. abad meneh sing tukang ngeson le mlaku kudu alon-alon. Alamate genah ora perlu takon. Gremet-gremet watone kelak. Ana sing luwih abot, Pak. Hah, apa? Paling rekoso tukange diesel. Ayo. Iki ana son nek ana diesele ora iso muni. Ngableng abot sing tukang diesel kudu guyang-guyu ora gampang mangkel. Heeh. Alon-alon mengko mundak kejungkel. Nek kejungkel mesti kaya kintel. Mama aku nek ngono kuwi. Nah, glinding ngono maksude. Nah iya. Kok kintel glinding. Nggih. Wah, ya sapik. Kayak apa meneh sampean sing kira-kira njaluk apa ngono. Ayo, nah, terus. Iya. Paling penak kuwi mono yoga umpamane. Kudu dhisik anggone teko. Sopan santun kudu dijaga sebab sing digelar budaya Jawa. Wah. Oh, tukang kendang, Pak. Abot meneh sing tukang Tukang kendang, len abuh kudu sila ora kena karo jegan. Sing abuh